Ini cekal mawon. Nggih. Agamane Allah ini cekal. Pegang tali Allah, wala tafarraqu dan jangan tercerai berai. Niku prinsip dasare tiang NU. Nek Muhammadiyah niku fastabiqul khairat. Gitu. Muhammadiyah lah fastabiqul khairat. Nek NU niku wa'tasimu bihablillahi jami'a wa la tafarraqu. Mila NU niku paling seneng ngumpul. Paling seneng ngumpul. Tun mboten saged diitung kumpulane NU niku mboten saged diitung. Napa-napa niku ngumpul. Tur nek pun kadung kumpul NU niku sakane dikumpulaken. Niku khas NU. Mila aja kaget. Kelompok-kelompok di dalam NU niku kuatah sangat. Dereng kelompok harian niku enten. Selawatan mawon mboten saged diitung. Nggih, jamiah selawat niku mboten saged diitung. Ket mulai solawat model Jawa, solawat model Sunda, mesti sakit itu. Jamaah mingguan, mesti sakit itu. Ono sing ben pon ngelumpuk, ono sing ben wage ngelempak, ono sing kelempakane ben dino paing. Pokoknya ono mawon. Niku wong NU. Tur mesti eneng mangani. Niku pun khas NU. Mila hatta torekoh. Niku sakit ngelumpuk. Niku mboten mboten Indonesia mboten sakit. Ngelumpuk no wong torekoh dados setunggal jam ayah. Niku lek ora wong NU ora iso. Jenenge jamiah ahli thariqah muktabaroh an-nahdiyah jatman. Sing estri nggih mboten purun kalah. Damel watonah wanita thariqah an-nahdiyah. Nggih sami. Wono niku wae sing jemput kula niku banser. Barisan Ansor serba guna. Ngono sing wedok ya mboten purun melu gawe dhewe den watcher. Lha rombongan niku. Niku den watcher. Detasemen wanita serba guna. Jadi nek wis bab ngelumpuk niku aja takon kali wong NU. Ono nariyah nggih ngelumpuk. Nariyahan. Maca Yasin nglumpuk Yasinan. Mrono kadang kiai niku ngladeni kumpulane wong NU niku pun melet-melet kok dalil. Kula niku Senin apa Minggu wingi niku teng Jakarta. Senin enjing niku mbloro. Senin sonten mbloro Purwodadi. Bakdo isyak niku Klaten. Tengah wengi Solo. Isuk Amanatul Ummah pacet. Sore Jombang. Dalu Kulon Progo Kabupaten. Esuk Jogja. Dalu Solo. Nembe Wangsel niku niki teng mriki sedhiki. Benjeng-enjeng kula kudu teng Jakarta. Niku mboten niku napa? Ya ngurusi kelompok-kelompok kumpulane wong N.
wong NU. Mulane negara niku ya enak ngrasakno wong NU. Sementara liyane niki lampun mulai ijen-ijen, menyendiri-menyendiri. Bahkan kon kumpul niku angel, alasane onten mawon. Ana sing ra sempet, ana sing ra duwe wektu, ana sing bid'ah. Bahkan ana sing musyrik. Ning wong NU ya blas ngoten iki ya mboten patek dirungokno. Wong NU ndonga niku lho. Nek kiai ne tok sing ndonga. Liyane amin ya. Amin amin. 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 Ngono pun kekeselen rantek-rantek. Amin. Kiai ne niku ya paham punan. Walhamdulillahi rabbil alamin. Begitu sing ndonga niku kok tambah kathah. Tambah kathah sing pengin melu ndonga. Yo masjid kesugihan wis ora amot. Nang endi? Alun-alun Cilacap. Jenenge pun benten Istighosah Kubro. Ngumpul. Lah nek pun teng mriki kok ngumpul kali bakul bakso. Ngumpul kali tukang patri. Bakul sakane pun nglumpuk niku. Sing mau dari ku nameng, amin, amin. Saat jari ini kape dong, gak sakit uang mengyo podo kape tungane nameng robana a, tina. Tapi ni uang eno ni, siapa sih bondo amin, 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 amin. Kia ini, alhamdulillah robbil. Wah, budal alun-alun istighosa. Lo ni pun budal istighosa ni kape yo melu seneng. Mulano eno ni tambah gede, tambah gede. Uang banyak seneng no. Mungkin nek pun budal lalun-lalun niku sing duwe odong-odong ya payu. Sepur-sepuran niku iki pajeng. Sing dodol tahu ya payu. Sing dodol kathok ya payu. Umumene sing istighosa kok muslimat kompor payu. Lho. Cento. Niku oh. Dan ini sedaya berangkat dari prinsip la tafarraq. Pokoke kabeh sing terkait kali ajarane Gusti Allah itu menjadikan jamaiyah dan tidak terpecah. Pecah. Selawat. Lah selawat niku wong niku ya iso rukun kok nek ra NU metu mon. Pertama, mejite dhewe-dhewe. Marhaban ya nurul aini. Marhaban di masjid pojok kono. Di masjid kono ana swara ibu-ibu, ya Rasulullah salamun alaik. Teneng teneng yo eneng kono niku. Mun pojok masjid pundi malih niku. Ya Rasulullah salamun alaik, mun alaik ya Rafi'a shani wa tar. Fatayaje rotal alami. Ya uhailalju, ya uhailalju, diwal karomi. Pojok masjid mereka enten malih. Ya Nabi salam alaika. Ya Rasul salam, salam. Lali kana. Ono sing mesake niku teng masjid ada niku. Ya Nabi salam. Alaika. Mungkin itu sing selawat lagi loro ati niku nggih. Ya narep cerita karo sapa iki dah. Niku nek cara cilaca ya narep cerita karo sapa. Nyong nek ra cerita kok tambah nelangsa nek cara cilaca. Jadi itu mungkin dikumpul niku teng masjide piyambak-piyambak. Ngoten niku nek empun kumpul niku nggih saged ngumpul. Wonten Habib Syekh, ngoten ya kumpul. Nek empun Habib Syekh rawuh niku kain putih payu kabeh. Putih-putih. Nek empun mafia selawat, wirang-wirang ya payu. Solawat sebelum mati jos. Ini tenalun-alun cilacap. Ya hanana.
Slayer payu, sepanduk payu, gagang pancing yo payu. Betapa yang tadinya sederhana tentang iman, tentang amalia, begitu sing nyekel wong NU, kabeh melu seneng, bakul bakso budal, bakul gagang pancing pancinge Pak. Payu. Betapa NU nyenengno koyo ngoten niku. Nggih. Lah ning wong mati niku sing paling rame lho ya matine wong NU. Telung dino, pitung dino. Engko tersih khol, nyewu. Nek pun ngoten niku lak sound system ya payu. Lek ana sone larutan penyegar payu. Ngombe kiai ini sing mimpin tahlil. Ana duku payu. Payu apa niku nek pasar bergerak, roda ekonomi berputar, donga jalan terus. Jin seneng. Lha nggih. Lha nek ning kiai ndongakno wong mati ku jin senenge ora umum niku. Jin-jin niku senenge mboten umum. Soale napa? Lho, Mas yo jin niku nggih kepengin krungu Al-Qur'an. Cuman akhir-akhir ini kan jin mboten patek krungu Qur'an. Wong Qur'an niku dirungokno teng masjid nganggo kaset. Malaikat ae kecelik. Angger niliki wong ngaji ning masjid lho ora eneng wong e nendi? Bu kaset. Akhirnya nek ana tsunami, Allahu Akbar, Allahu Akbar, ora usah tulungi iku kaset. Begitu ngoten lho jenenge seneng. Begitu ana ila ruhi ila hadrati. Fatihah donya niku diantarkan ke alam gaib. Makhluk gaib niku nggih mireng frekuensine nyantol. Mula sampean nang kuburan-kuburan wali ngoten niku biasane kayane klothek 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 klothek. Niku sakjane frekuensine jin karo wacanan Qur'ane nyambung. Cuman sampean wedi terus mlayu. Lho padahal kudune enteni, kan lak metu. Assalamualaikum. Napa jin? Matur nuwun. Yo. Sampean wis ngrungokno aku Qur'an. Nah tak delok sampean mau wiritan kok tasbihmu kok elek. Aku duwe tasbih apik jare jine mau. Tasbihku apik nyoh tak nehi. Wah akhire duwe tasbih teko alam gaib meneh ana wong edan diuncali niku ya langsung mari. Langsung waras mulo wong biyen niku kathah gadah jimat. Nah sampean ra paham ana klothek-klothek malah mlayu kaya priwe kae. Seneng jen-jen seneng. Loh mungkin tilik makame wali niku urusane wong mati. Niku bis pariwisata yo seneng wong payu. Elepe Pak. Dadi NU niku barokah iki kathah. Ora mek sing ibadah tok. Kaya ngeten iki elep payu. Loh ana duku payu. Teng makam-makam wali niku dodol sego yo Pak. Payu, buka WC, payu. Dodol kathok, payu. Sampai copet niku lho iso urip ning makame wali. Lha dhe NU niku barokah. Barokah yo NU niku. Ya Allah. Terus kena ning kuburan niku, rukun bareng-bareng. Masih yo beda. Itu kan rukun ning kuburan niku. Rombongan King Cilacap la ilaha illallah la ilaha illallah niki dereng rampung ketekan rombongan Banyumas kiai ini nom sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad ora ribut kok gentenan kang mboten wis yo kene selawatan kono la ilaha illallah ana teko meneh ngawiti ingsun niku dereng rampung pojok mriko ibadallah rijalallah aghizuna li ajlillah wa kunu na na lillah wa sanallahu bi fadlillah wong kiai nom ngerti-ngerti lagi rame beda-beda ana rombongan siji tok ora nggawa kanca tola tola iki ngopo copet apa ya jeneng
Ternyata begitu jaketnya dibuka isinya speaker. Rombongan saking kesugihan ditenggoteng bis. Ngono kuwi bis. Lho artinya ada sebuah kehidupan yang tadine agama dilakoni dhewe ngono mboten napa-napa. Wong asline wong mati iki di online ya kenek. Ila hadrati ila ruhi patekah ngono ampun. Nek NU ya ora parani sak kuburane. Bakul kijing payu. Sementara hari ini lagi musim agama niku semakin menyendiri, semakin menyendiri, semakin menyendiri. Dadi ndonga ijen-ijen. Alasane mbok ndonga njaluk dhewe. Maune ngoten niku mosok njaluk nang pangeran kok bareng-bareng. Lho sing paling apik ndonga niku njaluk niku bareng-bareng kok. Bila perlu Gusti Allah dibengoki bareng-bareng kok. Wairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Sak masjid iya tak kei ngene. Terus bareng ngono bar salat dikir njaluk dhewe bareng-bareng. Bismillahirrahmanirrahim. Ora oleh kira njaluk bareng-bareng ijen-ijen wis ra apa-apa. Akhire ana sing ijen-ijen. Suwe-suwe ndonga bareng iraning tuntunane. Loro ana tambah maneh niku. Ana meneh terus wadi bar salat kok ndonga bareng. Aku bid'ah ana maneh. Tambah maneh. Njaluk tangane dadak ngene. Bid'ah. Dadi alasane tambah akeh. Intine mung siji, umat tercerai berai. Intine mung siji dadine. Nggih ta? Wakhir cerai berai. Ana wong mati. Maune iki wong mati didongakno. Yasinan. Ya wis yasinan. Wah aku ora iso teko Kang kesel. Sisuke beda ana sing maneh. Lah, ngapa dadak Yasin? Kok ora sak Quran? Lah ya Kang, lane sak Quran ya mengslek lambene Kang. Wah, iku sik kedawan akhire ana sing milih. Wah, ora ana tuntunane. Suwe-suwe, adongane wong urip nang wong mati ora tutuk. Lah kok tambah dawa, tambah akeh. Intine nopo? Pisah. Islam tambah dewi, tambah ijen, tambah ijen. Intinya itu tambah ijen. Wong Jawa sembahyang, gitu, sembahyang. Lah ya wis, neng di tokang kancamu Kang, bisa neng sawah. Lah ya wong, wak taswimu bihablilai jami awal atafarroku wajah tercerai berai, yontenono tau Kang. Lah ini sawah, iya wong ku ya umatmu deh ini neng sawah kita rapati iso sembahyang, entenono supaya iso makmu. Makmuman akhirnya kiai nena robana ya robana ini terus suwe-suwe kok rata kok teko ono teko loro malah udut neng arepe mas masjid kiai nih halo yung kiai priwe sih dinteni suwe-suwe kiai malah udut akhirnya tombo ati kulimo yuk mung pegel atine nambani atine deh. Suwe-suwe wis ora kuat ngempet mangkel diuruki anjang-anjang jenderana. Lho, betapa indahnya kebersamaan kowe ngono. Suwe-suwe ana sing salat kok molor, as-salatu ala waqtiha maju. Sing pasing sawah-sawah ketinggalan. Suwe-suwe tambah ana masalah maneh. Ngopo masalahe? Sholat ini pujian nih reneng tuntunan nih tambah maneh suwe-suwe bismillah hilang tambah masalah maneh ngurano bismillah lah kok ini itu Kang lah nek kiai tetep maca bismillah nek kiai tenan nih angger sholat mbok neng diwe maca bismillah nek kiai anyaran nih mesti ra bismillah. Lebedane teng pundi bedane nameng setunggal. Ana menungso kalih sing setunggal duwe paham. Nek mboten enten bismillah niku haram. Nek enten bismillah niku makruh kan iki to. Niku bedane kiai karo sing setengah kiai niku. Enten paham kalih sing setunggal nek mboten bismillah niku haram.
Sing setunggal nek ditambah bismillah niku makro. Wonten ngoten niku. Nah, sing apik imam niku milih sing pundi? Milih yo sing bismillah. Soale nek kowe milih bismillah, sing muni haram iki isih sah, sing muni makro yo isih sah. Dhisikno derajat haram timbangane ngewangi sing makro, sing siji kena hukum haram. Ngono iku nek kiai. Ora kok yo milih ra bismillah. Nek milih ra bismillah sing kena derajat haram, yo ora sah salate. Tapi nek meng hukum makro, yo wis ora haram mau meng makro tok mawon. Lho kan ngoten niku. Sami kali kunut. Ana sing keyakinan lho setengahe wajib lho kunut iku. Ana sing nameng makro. Sampeyan belani sing endi? Belanono sing kira-kira nek dilakoni derajate meh haram, timbangane belani sing makro ngalahno sing derajat haram. Lho ngoten niku, lho ngoten tambah maneh. Suwe-suwe masalah salat iki tambah maneh. Perkara cingkrang. Suwe-suwe engko tambah maneh, tambah. Intine setunggal napa? Ora entuk bareng ba. Tambah perkara ngrayangi sikil. Loh. Lah iki umat niki akhir-akhir iki ditambahi yang akhirnya kemudian umat iki mboten dadi siji. Jadi munine ukhuwah tapi selalu mengatakan sing beda iku ora entuk ana. Lho. Lah itu akhir-akhir. Nah NU ya guys ayo bareng Kang. Ya memang waktu ning masjid ndonga iki NU tok. Tapi nek wis ndonga digawa metu teng alun-alun wis ora ana sing dibedakake. Bakul bakso sembahyang ya oleh dodol ning kono. Niku bahkan copet iso melok ning tengah pengaji. Pengajian ya itu. Nah, kekuatan-kekuatan seperti ini. Inilah yang menyebabkan ada perbedaan sae. Sae ini nopo bisa diuji di lapangan. Taman delok. Lho kita sedang tidak kemudian ngenyek negara liya, ngece negara liya mboten. Tapi bisa dibuktikan. Setiap persoalan-persoalan besar yang dihadapi oleh negara niku Indonesia selamat kok. Gelombang besar terorisme. Negara sak timur tengah niku remek. Ajur. Sing selamat endi? Indonesia. Kenapa? Bendino iki ono pengaji. Pengajian ada perkumpulan-perkumpulan sing kiyaine itu bisa menyampaikan sesuatu kebutuhan umat. Karek pesen tok. Yai niki wah yai Hizbut Tahrir yai Gendera Tauhid. Yo yo. Ya nyampe none ya cara kiai. Dalil ya dalil kiai. Ya ini bendera tauhid. Ora Gendera Hizbut Tahrir. Lho kowe nek anti la ilaha illallah gendera iki kamu anti la ilaha illallah. Ya ora Kang wong aku tahlilan ya sik la ilaha illallah. Aku nek karo gendera PKI ya anti palu arit, tapi nek aku lunga ning sawah ya tetep nganggo arit, lunga nukang nganggo palu beres. Napa mele wingi corona. Sak negara donya ruwet kabeh. Indonesia biasa mawon yai titip corona yai. Ya, wong kiai ini ora ngerti corona iki apa. Wis pokoke pidhato ngono mawon para hadirin. Zaman anyar niki dosane menungso niku kalih. Dosa lambe kalih dosa jempol. Soale dengan medsos kalimat menungso mboten iso dikontrol. Dengan medsos menungso iso buka napa mawon ngangge jempole niku. Arep buka Afrika, buka gambar udo iso diteng mriki handphone niku.
Mila dosane menungso niku teng lambe kali teng tangan. Akhirnya azab turun. Mulut harus pakai masker, tangan harus pakai hand sanitizer. Betul? Betul, padahal kiai ini ngarang. Nah, damai lagi, nyantai. Pemilu sing wis koyo ngoten koyo yo damai lagi. Lah itu. Dan dirindukan. Loh, akhirnya keberadaan organisasi-organisasi yang berbeda-beda iso beda-beda ini. Akhirnya Indonesia niki nggih. Enggak ada konsep sing sak donya mboten iso mempraktekkan. Iso ning meng Indonesia tok. Praktek nopo? Praktek kerukunan tidak tercerai berai. Iku Indonesia iso praktek. Dan kita awal pun dicita-citakan kali pendiri bangsa pun dicita-citakan. Nabi ini kula kepengen dunia ini ayem. Senajana beda-beda, beda agama, beda suku, beda bangsa, ning karepe kan ayem to. Nek beda agama niku lakum dinukum waliyadin. Nek beda suku, beda bangsa, waja'alnakum syu'uba wa qabaila lita'arofu. Nek beda kelakuan, lana a'maluna walakum a'malukum. Lho ana kabeh. Tapi kehidupan yang berbeda-beda itu dadi siji. Niku Kanjeng Nabi lak kepingine sing rukun. Mila Kanjeng Nabi ngendikake kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'i yati. Sira kabeh iki para pemimpin sing urip kudu saling tanggung jawab. Nah, wong sing beda-beda tapi urip saling tanggung jawab nyawiji. Niku cara Kanjeng Nabi naminipun ra'iyah. Sakniki sampean goleki sak donya. Pundi enten bangsa yang bisa menerapkan konsep ra'iyah nek ka Indonesia? Bahkan ra'iyah dijadikan nama untuk menyebut penduduk Indonesia. Sing akhirnya ra'iyah di Indonesia dadi rakyat. Satu-satunya bangsa muslim di dunia yang sanggup menggunakan kalimat ra'iyah untuk menyebut warga bangsanya hanya muslim Indonesia. Golei. Ono. Arab Saudi, rojo. Kerajaan ke durung ana Islam ya wis ana nek meng kerajaan ngoten niku mawon. Kene nggih enten ana Majapahit, ana Singosari, ana Sriwijaya. Tapi begitu ketekan Islam iso lho dadi siji dalam konsep ra'iyah, rakyat. Amen. Iki bukan kok terus iki perkara sepele. Hanya orang yang pikirannya pendek yang melihat koyok ngene niki sepele. Lho kok iso wong Indonesia sing wis beda-beda. Kok iso begitu nglumpuk niku didadekno siji dalam konsep musyarakah. Sing akhirnya dalam bahasa sehari-hari disebut masyarakat. Wong kono adoh lho, Islam kok kono tekan kene kok iso konsep besar itu diterapkan. Lho kok iso nek wong beda-beda niku dijak ngomong, jak rembukan nganggo konsep Al-Qur'an basyawirhum fil amri, mula konsep rembukane wong beda-beda teng mriki niku ngangge bahasa Arab musyawarah. Ndi iso? Lho. Lah niku mboten dolanan. Niku tertulis di dalam landasan negara kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan. Terus daerah ini kok iso diarani wilayah. Wilayah itu kan berarti daerah para wali. Al-wali ini kan dua daerah namanya wilayah. Lah, konsep
dasar koyok ngeten niki kalau tidak ditopang oleh kerukunan dalam wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu iso dibayangno. Arab yang satu bangsa wae iso pecah puluhan negara. Eropa yang satu bangsa aja bisa pecah puluhan negara. Afrika yang satu bangsa bisa pecah puluhan negara. Tapi kita yang puluhan bangsa, suku dan agama mampu bersatu dalam satu negara, kesatuan Republik Indonesia. Lu iso. Ini kan prestasi-prestasi yang luar biasa. Sehingga agama nek teng Indonesia itu menjadi sumber persatuan dengan skalanya masing-masing. Cili-cili ora apa-apa. Toreko rukun. Ahli sunnah wal jamaah duwe wadah. Wong yasinan maca yasin duwe wadah yasinan. Wong maca tahlil duwe wadah tahli. Dan wong maca nariyah duwe wadah nariyahan. Wong maca selawat duwe wadah selawat. Dan beda-beda ana sing gayane gaya az-zahir, ana sing gayane gaya sekermania. Wah, mafia sholat banyak di Indonesia. Iku ge kelompok agama. Durung kelompok non agama. Wah, Indonesia ini ku iso ngumpul. Perkara CB didandani ini udah jadi klub CB. Lu mau touring. RE King Protol didandani jadi klub RE King. Bojo Muring tetap touring. Mancing. Dan mereka membiayai kehidupannya luar biasa. Itu tidak terjadi di negara manapun. Ngono itu dibiayai. Pemene kiai santri membiayai kerukunan entek piro coba sampean itu. Selamat niku lho dibiayai kali umat dalam satu bulan. Itu pirang atus miliat nih, dalam satu bulan. Misalnya bulan maulid nih. Selawatan dan peringatan maulid Nabi. Ini ku dibiayai umat nih ku pirang triliun. Coba sama hitung kira-kira. Se-Indonesia selama bulan maulid. Setiap kampung mesti gawe kegiatan. Jangan hitung. Duit 50 juta nih ku entek. Ini sak peringatan nih. Ini ku dereng sangune kiai ini. Enggak, karena kiai ini ono sangune sih beda-beda. Kaya kula kiai desa sangune murah. Tapi kan ono sing kiai internasional, ono kan sangune larang. Pomene kiai ono ubel-ubele biasanya rada larang. Loh. Dalam satu bulan maulid piro coba? Dari RT lo sampai tingkat istana. Wong kula ngaji ya wis tahu, ngaji ning RT sampai ngaji ning ngarepe presiden ya mlenger. Nduh. Niku mungkin dereng rampung. Mulut bareng ngono lahir cuma dilawal rejepan. Berapa putaran uang yang dibiayai untuk bulan Rajab? Ruahan niku duwe piro muter itu. Dan itu menghasilkan kehidupan yang luar biasa kuat, informal bergerak. Babinsa karek moro, yai pesen niki, yai pesen niki. Coba kalau kemudian sistem penguatan kemasyarakatan sing koyo ngoten niku ditanggung negara bangkrut. Asli ngangge sot bangkrutin. Lha makanya di negara lain kena gelombang cerita katok cingkrang, bedil-bedilan niku Afghanistan. Karena tidak ada jamiah yang mampu menjembatani pemikirane wong alim karo pemikirane masyarakat. Tidak terjembatani sehingga perkara jenggot itu bedil-bedilan kaya Afghanistan. Perkara gendera bedil-bedilan kaya Libya, kaya Suriah. Ning kene,
iso nyantai. Cuman kadang enten tiang-tiang sing mboten patek paham. Rumangsane Indonesia itu gagal memberlakukan ajaran Islam. Gagal karena nopo? Wong terutama wong iku sakjane urung patek memahami wong Indonesia. Dalam bahasa kula sehari wong iku urung Jawa. Ora Jawa wonge. Karena apa? Corak Islam teng Indonesia niki macem-macem coraknya dan bahasanya bahasane macem-macem. Nek tiyang mboten paham, kudune kaya kula niki diundang syekh. Tekan mriki kiai kok. Padahal kiai niku ya ana kebo kiai slamet, ana tombak kiai pleret. Gusti Allah niku pangeran teng mriki. Nang ya dilalah ora ketelesut kali pangeran Diponegoro. Rasulullah niku Kanjeng. Padahal ana Dimas kan? Kanjeng. Ini sebutan-sebutan ini kadang nek mboten dipahami. Meniku bulete mboten umum. Lho kok ya sakniki paling gampang. Wong Jawa lho, kok isih diributno perkara katok cingkrang. Niku lak mesti wong ora paham. Wong Jawa niku mbiyen ya nganggo jubah. Sami jubahan pengin kaya Kanjeng Nabi, tapi ternyata jubah niku mboten iso dikene nandur Pak. Pari. Padahal jubah ini kelambi syar'i ini cara wong biyen. Akhirnya kelambi syar'i ini diketok. Ketokan kelambi syar'i namanya syar'un. Wong Jawa mboten duwe monggo alibak tak duwene monggo botho. Mula syar'un dadi sarung-sarungan dadi sarungan. Pun enak nek ajeng cingkrang jenengan linting sing rodok dhuwur, nek ajeng medun didono mek ngono tok. Nempun beres. Lemulane wong Jawa niku nek wis ngerti ngoten kuwi, salat ya sembahyang. Normale nek ngeten iki ruahan ngoten niku, nganggo nyadran. Niki yang mboten paham niku lho. Ya apa kok nyadran, nyembah demit, nyembah danyang. Niku nek ora patek Jawa ora paham. Padahal mbiyen wong Jawa niku lek ngundang babuyute niku dang hyang. Wong sepuh Jawa niku dang hyang. Wong Arab niku suyuh tuwek. Nek wong Eropa grandma, grandpa, old man. Nek wong Cina oma, opa. Wong Jawa niku dang hyang. Mulane nek wong tuwek niku Jawa diarani eyang. Niku lah Jawa nek rodok mingsle dang hyang dadi danyang. Lah anakku tu tak kok kabeh teng dang hyange niku. Nek wis dijawab di estokno, ngestokno dawuhe para danghyang, jawane niku napa? Dawuh ingkang dipun pundi? Pundi mulane diarani pepun, pepunden omahe diarani pun punden. Iki ra basa Jawa. Terus putune lunga lado merantau golek mangan. Akhire wangsul gawa oleh-oleh golek danghyange. Dadak ana sing sek urip ya diparingke. Nek sing mati disembayang, sembayangi nyembayangi para leluhur sing pun sedo, cara Jawa mbiyen upacarane namine srada. Sebab upacarane srada mulo nek dilakoni dadi nyadran. Lah urung mati mbahmu iku mung pindah jagat cilik ning jagat gedhe mulo merui kaki danyang nini danyang. Islam yo padha walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wal ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Dongakno goleki kuburane fazu ruha. Terus dongakno urung mati bal ahyaun walakin la yasurun mulo ila hadrati ila ruhi. Wong matimu yo gakno panganan sing akeh ning aja gelek kuburane panganan dewe supaya dadi sedako. Akhire sedo nyadran klebon istilah sedako, mula ana istilah sedekahan. Berhubung sing dipat sing disedekahi wis mati ning jero bumi, ana istilah sedekah bumi. Lha niki nek wong ora patek Jawa, ya ora ngerti dikira iki danyang iku demit. Ha iku saking gobloke wong. Wong niki bahasa. Lha mila
Wong nek ora patek paham niku ora Jawa. Ana maratuwa kok mantu ora paham maratuwa nek mantu ora Jawa. Ora Jawa. Lho ning Jawane ora paham padu. Perusahaan Honda mesti perusahaan Yamaha mesti ngamuk kali Honda. Soale nopo? Wong Jawa ngarani RE King niku hun Honda. Wong Jawa ngarani Mio yo hun Honda. Sedaya pompa air mriki diarani Sanyo. Kanker pembalut mesti Softek. Angger nopo ben sabun cuci mesti Ringso. Ora usah ngamuk nek panjenengan riyo disuguhi kongwan bareng dibuka isine rengginang. Niki kaya ngeten iki kan. Ora ora paham ta Jawa. Mangkane sakniki kan iki bid'ah lho. Kowe iki lho ora Jawa. Mangkane berusaha nggawa sing saka kono-kono digawa mrene. Ora trimo karo ning kene dipikir sing kono luwe ya. Apik padha karo ning kene pitik gedhe titik pitik bang Bangkok. Jambu gedhe titik jambu bang kok sing asli kene karek gula Jawa. Dalam beragama yo padha. Ono sing ora pede karo kene. Akhire nggawa saka kono. Padahal ning kono rata-rata pun masalah. Buktine nopo? Islam ditinggal Kanjeng Nabi sing ning Eropa masalah, macet. Sing teng Afrika, ya wis mek ngoten niku mboten obah padu mawon. Sing teng Rusia nggih mboten mlampah, sing teng Cina nggih mboten mlampah, sing teng mriki malah tumbuh subur berubah menjadi kekuatan muslim terbesar dunia hari ini ada di Indonesia. Lho, wong salat paling akeh wong Indonesia, masjid paling kathah wong Indonesia. Lho. Ayo. Wong apal Quran paling akeh Indonesia. Wong haji paling akeh Indonesia. Jadi hari ini wong Islam paling kathah ning donya niku wong Indonesia dengan disiplin ilmu yang komplit. Mlano kadang kok tiang-tiang niku isih mbayangno sinau rono, sing kono sinau mrene dul. Mrono iki tabarukan rong dina ngono mawon yo bali meneh. Ngono sampai 6 tahun opo kowe? Sinau ning Lirboyo ngene iki luwe pinter sampean. Meng beda irung tok ngono ae. Sing kono irunge luwe dawa, kene irunge rada pesek ngono kuwi. Lho, pengelolaan mangkana hari ini semua orang sedang berbicara tentang kebangsaan Indonesia. Nah, itu yang akhirnya menaungi agama. Jadi sing didawuhke Allah watini wazaitun wa turisini na wa hadzal baladil amin. Tin niku Nuh, zaitun niku Nabi Isa, Nabi Ibrahim, turisin niku Nabi Musa. Nabi Muhammad niku kening sumpah wa hadzal baladil amin dan demi keamanan bangsa dan negara. Lho mulane Indonesia iku demi keamanan bangsa negara jaga menungso laqad khalaqnal insana fi aksani. Tak kuwi sing apik iki jagon. Sampurnane amanu wa amilus sholihat. Lah nek menungso dijaga, iman dijaga, bangsa negara kudu dijaga. Carane nopo? Iman nang Gusti Allah melibatkan diri ngamelu njaga kebersamaan negara. Mulane ndonga bareng-bareng. Hasilnya apa? Kebersamaan. Jadi nek negara duwe slogan Bhinneka Tunggal Ika, kita siap selalu memberikan nopo kebersamaan untuk persatuan bangsa dan negara. Sak biayaine. Ora mek meneng tok dadine banser den wacer. Hubul waton minal iman. Ora mek nyanyi tok, nglakoni biayae. Mangkana NU kadang bangunane ora patek gedhe. Wong entek secara tahunan dienggo biayai mulutan dienggo biayai Isra Mikraj. Sing liyane masjide apik-apik wong belas ora tau metu duwe. Mulutan ora, khol ora, yo. Urane gedhe. Ini. Dan ini sudah direncanakan kit zaman biyen kali para
para wali. Makanya kita panjenengan sedaya itu. Nah, ketika sudah jadi negara niki, siapa yang paling berpotensi untuk menjaga kestabilan negara iki sapa to? Yang punya kekuatan paling dasar untuk menopang kestabilane bangsa dan negara. Yang hari ini Islam iso enak, solawatan enak, torekoan enak karena kestabilan bangsa dan negara. Siapa yang paling dasar yang bisa memberikan landasan kebaikan bangsa dan negara? Sopo? Wong we, wong wadon. Lenggi wong wadon. Sampeyan arep ngeyel ora pokoke aja mbok karepmu. Ning Kanjeng Nabi niku cetha ngendikake napa? Al-mar'atu imadul bilad. Dadi baladil amin niku wau topangan dasare adalah imadul bilad. Sing sapa? Wong wedok. Idza saluhat saluhal bilad wa idza fasadat fasadal bilad. Pertanyaannya seberapa kuat kita laki-laki mendorong agar perempuan menjadi yang baik, yang solihah. Seberapa kekuatan kita? Sebab orang ono liyo, sing dadi awak dewi, sing dadi ibu-ibu. Ini semua berangkat dari keberadaan perempuan. Mula ono kula masih kesel-kesel, budal kan. Bau kali bojo kula ya budal punya Wardah teng tak parani soal nopo sing arep diurus niki wanita tore kok ini seberapa kuat kita laki-laki nek cetha nase wis cetha nggih wong wedok niku cagake negara nek cagake wong wedok berarti sing lanang duwe tugas menumbuhkan cagak mbibiti cagak macai cagak ngelempeng no caga. Itu gak sih apa? Wong lanang. Sebab neng Al-Quran dikendi kake nisa hukum harsul lagu wedok iki sawah. Berarti dari sawah akan tumbuh generasi yang baik. Lah mulo sing lanang-lanang sing duwe sawah niku ngerti yo. Sawah niku ilmune bodon wong kabeh ngerti. Napa ilmu nandur ora usah wong pinter, ora usah wong bodoh. Jenenge nandur iku sing apik garap sawah ya sing apik. Mulane sawah diurusi sing apik. Kadang awak dhewe pengin tanduran sing apik, sawahe ora patek diurus. Sawah rumpute akeh, sukete akeh, sampahe akeh. Pokoke nukulno tak tanduran sing apik ya angel. Mula sawah ya kudu didandani diresik. Mula wong wedok ya kudu didandani diresik. Mulai jerawaten, tukokno skin care. Dene tugase wong lanang kok. Nek ora gelem nukokno, sangoni cek tuku dhek. Dewe karena perempuan kalau sudah enggak nyaman karena jerawatan, dhek ya ora pede. Bojoku sik seneng aku ora. Jenenge sawah dandani, pengen gelang tukokno. Pengen kelambi anyar tukokno. Mending wong lanang kelambine elek-elek sithik ora apa-apa. Wong lanang niku aurate nameng wudel kali dengkul. Liyane ra mbok urusi ra apa-apa. Sing penting tutupono antarane wudel karo dengkul ngaku katok iman wis cukup semene. Ning wong wedok niku aurate sak awak, berarti kudu dipakai sak awak. Sirae butuh kain, sikile butuh kain, tangane butuh kain. Berarti ngrawat wong wedok niku butuh biaya luweh. Wis dikrudungi kuwi pantes tukokno bros. Lang kene iki tugase lanang kok. Soale generasi berikut itu tumbuhnya dari sawah aneh wong dundung apa tuh kok nogel gelang wong perhiasan niku wong wedok kok mataun kok wedok niku wa khairu mata'iha al mar'atus sal
ikha. Itu perhiasan. Ini orang kok ikha itu perhiasan. Iya. Napa rangkane iki yo dandan nono, Kang. Wong wedok tuku handphone, tukokno sing apik. Sendali sing rada apik, ojo kok sendal trepes ngono to yo. Lho nggih wong wedok niku sendale kudu dhuwur. Sebab napa? Wong wedok niku aurate kudu ditutup sampe ngisor. Lah aurat sing tutup sampe ngisor niku ra entuk dicincing. Nek dicincing aurate ketok. Lah nek dijarno ngoten niku nek sendale cendik kenek najis. Mulane wong wedok niku sendale kudu dhuwur. Duh. Lho kok sampean niku mulane to ngaji karo kula cek paham maksude. Wong wedok niku nek dicincing haram. Berarti pakaiannya kudu tetep medun sak ngisore kemiren. Bila perlu rasa ketok. Lah nek niku sendale trepes niku nyapu dalan. Supaya ora nyapu dalan sendali sing dhuwur. Tur wong wedone sendalan dhuwur luweh ayu kiyen ngene. Rumuse ora kok yo ngono. Dengke. Loh. Lha wong itu didandani, kok lek apik sampean kerasan neng omah macul ya kerasan. Lha ngene nyanding kerasan. Sawah niku kudu dipupuk, ora entuk garing. Kudu ana banyune kudu teles. Mulo wong wedok niku aja ngasih ora nyekel duwe. Wong wedok niku kudu nyekel duit. Wong lanang niku napa? Wong lanang niku bos. Bos kok nyekel duit. Sing nyekel duit niku admin. Lha wong lanang iki bos kok nyekel duit iki bos apa? Ora gagablas bos kok gak punya sistem. Bos iku yang duwe sekretaris, duwe bendahara. Sampeyan delok niku, perusahaan-perusahaan besar niku, sekretarise ya wedok, bendaharane ya wedok. Dalam rumah tangga bose wong lanang, sekretaris bendaharane wong wedok. Bos yo njaluk nek butuh. Tapi yang punya tugas mengumpulkan uang sing diadmin kare sing dibendaharai, tugase wong lanang sing ngatur wong wedok. Ngono. Kula milih sing niku timbangane urusan wong apa rumah tangga. Diurus wong lanang, aku ora melok niku bos kok ruwet utek iki. Mosok njaluk apa ndadak bojo njaluk micin nukokno. Lah. Wong wedok njaluk softek nukokno. Ah wis ora. Saiki wong lengono. Kanjeng Nabi niku bandane dicekel Siti Khadijah. Kanjeng Nabi nek butuh nyuwun. Sing nyekel bandane Nabi Siti Aisyah. Kanjeng Nabi nek betah nyuwun. Makane Kanjeng Nabi gak duwe apa-apa. Kula barang niki ora tau ndek apa-apa. Kula nek butuh njaluk nyuwun Dik apa tuku jangkrik. Lha nggih manuk. Mantakone niku kula nggawa bojo kula. Kula niki mboten ngomong tok. Lha nggih. Kula klambi ngene iki men mboten tuku, dheke sing nukokno. Tukokno dhek enggak larang. Lha terus tak jahitno dhewe. Lho ya wis. Sarung tuku dikir dhewe njaluk dhewe bareng-bareng. Bareng-bareng ora sing ora oleh kira. Njaluk bareng-bareng ijen-ijen wis ra apa-apa. Akhire ana sing ijen-ijen. Suwe-suwe ndonga bareng ireng tuntunane. Loro ana tambah maneh niku. Ana meneh terus wadi bar salat tok ndonga bareng iku bid'ah ana maneh tambah maneh njaluk tangane dadak ngene bid'ah dadi alasane tambah akeh intine mung siji umat tercerai berai intine mung siji dadine nggih ta wakhir tercerai berai ana wong mati maune iki wong mati didongakno yasinan. Ya si Yasinan, aku rasa tuh kowe Kang kesel.
Sisuke beda ana sing maneh. Lah, ngapa dadak Yasin? Kok ora sak Quran? Lah ya Kang, lane sak Quran ya mengslek lambene Kang. Wah, iku sik kedawan akhire ana sing milih. Oh, ora ana tuntunane. Suwe-suwe adongane wong urip nang wong mati ora tutuk. Lho kok tambah dawa, tambah akeh. Intine nopo? Pisah. Islam tambah dewi, tambah ijen, tambah ijen. Intine lu tambah ijen, tambah ijen. Wong Jawa sembahyang. Gitu. Sembahyang. Lah ya wis. Nang ndi to Kang kancamu Kang? Isih ning sawah. Lah ya wong wa taswimu bihablillah jami'a wa la tafarraqu aja tercerai berai ya entenono to Kang. Lah ning sawah iya wong ku ya umatmu teke ning sawah kita ora pati iso sembayang entenono supaya iso makmu makmuman. Akhire kiai nena robana ya robana. Iki terus suwe-suwe kok ora teko-teko, ana teko loro malah udut ning ngarepe Mas. Masjid kiai ini halah yung kiai priwe sih dinteni suwe-suwe kiai malah wudud. Akhirnya tombo ati kulim ya, mung pegel atine nambani atine dewe. Suwe-suwe wis ora kuat ngempet mangkel diuruki anjang anjang jenderana. Loh betapa indahnya kebersamaan kaya ngono. Suwe-suwe ono sing sholat kok molor, as-sholatu ala waktiha maju, sing pasing sawah-sawah ketinggalan. Suwe-suwe tambah ono masalah maneh. Apa masalahnya? Sholat ini pujian nih, reneng tuntunan nih, tambah maneh. Suwe-suwe bismillah hilang, tambah masalah maneh. Ngurano bismillah lah kok piye to Kang? Lah nek kiai tetep maca bismil. Bismillah nek kiai tenan iki anggar salat mbok neng ndi we maca bismil. Bismillah nek kiai anyaran iki mesti ra bismillah. Lebih jane teng pundi bedane nameng setunggal. Ana menungso kalih sing setunggal duwe paham. Nek mboten enten bismillah niku haram. Nek enten bismillah niku makruh kan iki to. Niku bedane kiai karo sing setengah kiai niku. Onten paham kali, sing setunggal nek mboten bismillah niku haram. Sing setunggal nek ditambah bismillah niku makruh. Onten ngoten niku. Nah, sing apik imam niku milih sing pundi? Milih yo sing bismillah. Soale nek kowe milih bismillah sing muni haram iki isih sah, sing muni makruh ya isih sah. Dhisikno derajat haram timbangane ngewangi sing makruh, sing siji kena hukum haram. Ngono nek kiai. Ora kok yo milih ra bismillah, nek milih ra bismillah sing kena derajat haram, yo ora sah salate. Tapi nek meng hukum makruh ya wis ora haram mau meng makruh tok mawon. Lho kan ngoten niku. Sami kali kunut. Ana sing keyakinan lho setengah wajib lho kunut iku. Ana sing nameng makruh. Sampeyan belani sing endi? Belanono sing kira-kira nek dilakoni derajate meh haram. Timbangane belani sing makruh. Ngalahno sing derajat haram. Lho ngoten niku, lho ngoten tambah maneh. Suwe-suwe masalah salat iki tambah maneh. Perkara cingkrang. Suwe-suwe engko tambah maneh, tambah. Intine setunggal napa? Ora entuk bareng bareng. Tambah perkara ngrayangi sikil. Lho. Lah iki umat niki akhir-akhir ini kan ditambahi, yang akhirnya kemudian umat itu mboten dadi siji. Jadi munine ukhuwah, tapi selalu mengatakan sing beda itu ora entuk ana. Lho, lah itu akhir-akhir. Nah NU, ya gak, ayo bareng Kang.
Ya memang waktu neng masjid donga iki NU tok. Tapi nek wis donga digawa metu teng alun-alun, wis ora ana sing dibedakake. Bakul bakso sembayang ya oleh dodol neng kono. Niku bahkan copet iso melok neng tengah pengaji. Pengajian itu. Nah, kekuatan-kekuatan seperti ini. Inilah yang menyebabkan ada perbedaan saya. Saya ini nopo bisa diuji di lapangan. Taman delok. Loh kita sedang tidak kemudian ngenyek negara liya, ngece negara liya mboten. Tapi bisa dibuktikan. Setiap persoalan-persoalan besar yang dihadapi oleh negara ini ku Indonesia selamat kok. Gelombang besar terorisme. Negara sak timur tengah niku remek. Ajur. Sing selamat endi? Indonesia. Kenapa? Bendino iki ono pengaji. Pengajian ada perkumpulan-perkumpulan sing kiyaine itu bisa menyampaikan sesuatu kebutuhan umat. Karek pesen tok. Yai niki wah yai Hizbut Tahrir yai Gendera Tauhid. Yo yo. Ya nyampe none ya cara kiai. Dalile ya dalil kiai. Ya ini Bendera Tauhid. Ora Gendera Hizbut Tahrir. Lho kowe nek anti la ilaha illallah gendera iki kamu anti la ilaha illallah. Ya ora Kang wong aku tahlilan ya sik la ilaha illallah. Aku nek karo gendera PKI ya anti palu arit, tapi nek aku lunga ning sawah ya tetep nganggo arit, lunga nu kang nganggo palu beres. Napa meneh wingi corona. Sak negara donya ruwet kabeh. Indonesia biasa mawon yai titip corona yai. Ya, wong kiai ini ora ngerti corona iki apa. Wis pokoke pidhato ngono mawon para hadirin. Zaman anyar niki dosane menungso niku kalih. Dosa lambe kal dosa jempol. Soale dengan medsos kalimat menungso mboten iso dikontrol. Dengan medsos menungso iso buka napa mawon ngangge jempole niku. Arep buka Afrika, buka gambar udo, iso diteng mriki handphone niku. Mila dosane menungso niku teng lambe kali teng tangan. Akhirnya azab turun. Mulut harus pakai masker, tangan harus pakai hand sanitizer. Betul? Betul. Padahal kiai ini ngarang. Nah, damai lagi, nyantai. Pemilu sing wis koyok ngoten koyok yo yo damai lagi. Lah itu. Dan dirindukan. Lah akhirnya keberadaan organisasi-organisasi yang berbeda-beda iso beda-beda ini. Akhirnya Indonesia niki nggih. Enggak ada konsep sing sak donya mboten iso mempraktekkan. Iso ni meng Indonesia tok. Praktek nopo? Praktek kerukunan tidak tercerai berai. Iku Indonesia iso praktek. Dan kita awal pun dicita-citakan no kali pendiri bangsa pun dicita-citakan. Nabi ni gula kepengen. Dunia ini ku ayem. Senajan beda-beda. Beda agama, beda suku, beda bangsa. Ini karepe kan ayem. Ini beda agama ini ku lakum dinukum waliyadin. Ini beda suku, beda bangsa. Waja'alnakum su'u bawakoba ilalita'a merofu. Ini beda kelakuan lana a'maluna walakum a'ma. Lukum. Lu ono kabeh. Tapi kehidupan yang berbeda-beda itu dadi siji. Niku Kanjeng Nabi lak kepengine sing rukun. Mila Kanjeng Nabi ngendikake kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'i. Yati. Sira kabeh iki para pemimpin sing urip kudu saling tanggung
jawab. Nah, wong sing beda-beda tapi urip saling tanggung jawab, nyawiji. Niku cara Kanjeng Nabi naminipun raiya. Sakniki sampean goleki sak donya. Pundi enten bangsa yang bisa menerapkan konsep raiyah nek ka Indonesia? Bahkan raiyah dijadikan nama untuk menyebut penduduk Indonesia. Sing akhirnya raiyah di Indonesia dadi rakyat. Satu-satunya bangsa muslim di dunia yang sanggup menggunakan kalimat raiyah untuk menyebut warga bangsanya hanya muslim Indonesia. Golei ono Arab Saudi rojo. Kerajaan ki durung ono Islam ya wis ono nek meng kerajaan ngoten niku wawon. Kene nggih enten ono Majapahit, ono Singosari, ono Sriwijaya. Tapi begitu ketekan Islam iso lho dadi siji dalam konsep ra'iyah, rakyat. Amen. Iki bukan kok terus niki terus iki perkara sepele lho. Hanya orang yang pikirannya pendek yang melihat koyok ngene niki sepele. Lho kok iso wong Indonesia sing wis beda-beda. Kok iso begitu nglumpuk niku didadekno siji dalam konsep musyarakah. Sing akhire dalam bahasa sehari-hari disebut masyarakat. Wong kono adoh lho, Islam kok kono tekan kene kok iso konsep besar itu diterapkan. Lha kok iso nek wong beda-beda niku dijak ngomong, jak rembukan nganggo konsep Al-Qur'an wasyawirhum fil amri, mula konsep rembukane wong beda-beda teng mriki niku ngangge bahasa Arab musyawarah. Ndhi iso. Lho. Lah niku mboten dolanan. Niku tertulis di dalam landasan negara kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan. Terus daerah ini kok iso diarani wilayah. Wilayah itu kan berarti daerah para wali. Al-wali ini kan dua daerah namanya wilayah. Nah, konsep dasar kaya ngeten niki kalau tidak ditopang oleh kerukunan dalam wa'tasimu bihablillahi jami'a wa la tafarraqu iso dibayangno. Arab yang satu bangsa wae iso pecah puluhan negara. Eropa yang satu bangsa aja bisa pecah puluhan negara, Afrika yang satu bangsa bisa pecah puluhan negara, tapi kita yang puluhan bangsa, suku dan agama mampu bersatu dalam satu negara, kesatuan Republik Indonesia. Bisa. Bisa. Ini kan prestasi-prestasi yang luar biasa. Sehingga agama nek teng Indonesia itu menjadi sumber persatuan dengan skalanya masing-masing. Cilik-cilik ora apa-apa. Toreko rukun. Ahli sunnah wal jamaah duwe wadah. Wong yasinan maca yasin duwe wadah yasinan. Wong maca tahlil duwe wadah tahli. Wong maca nariyah duwe wadah nariyahan. Wong maca selawat duwe wadah selawatan. Beda-beda ana sing gayane gaya az-zahir, ana sing gayane gaya sekermania. Wah, mafia salat banyak di Indonesia. Iku ge kelompok agama. Durung kelompok non agama. Wah, Indonesia niku iso ngumpul. Perkara CB didandani niku lho dadi klub CB lunga touring. RE King Protol didandani dadi klub RE King. Bojo muring tetep touring lho.
mancing. Dan mereka membiayai kehidupannya luar biasa. Itu tidak terjadi di negara manapun. Ngono itu dibiayai. Pemene kiai santri biayai kerukunan entek piro coba sampean itu. Selamat niku lho dibiayai kali umat dalam satu bulan iku pirang atus miliar niku. Dalam satu bulan. Misalnya bulan Maulid nih. Selawatan dan peringatan Maulid Nabi niku dibiayai umat niku pirang triliun coba sampean hitung kira-kira. Se-Indonesia selama bulan Maulid. Setiap kampung mesti gawe kegiatan. Jenengan hitung. Duit 50 juta niku entek nggih sak peringatan niku. Niku dereng sangune kiai ini. Nggih lho, karena kiai ini ana sangune sing beda-beda. Kaya kula kiai desa sangune murah. Tapi kan ana sing kiai internasional, ngono kan sangune larang. Pemene kiai ana ubel-ubel biasanya rada larang. Lho. Dalam satu bulan Maulid piro coba? Dari RT lho sampai tingkat istana. Wong kula ngaji ya wis tahu, ngaji ning RT sampai ngaji ning ngarepe presiden ya. Blenger. Niku mungkin dereng rampung. Mulut bareng ngono lahir cuma dilawal Rejepan. Berapa yang dibiayai untuk bulan Rajab? Ruahan niki duwe piro muter itu. Dan itu menghasilkan kehidupan yang luar biasa kuat informal bergerak. Babinsa karek moro, yai pesen niki, yai pesen niki. Coba kalau kemudian sistem penguatan kemasyarakatan sing koyo ngoten niku ditanggung negara bangkrut ini. Asli ngangge sot bangkrut ini. Lha makanya di negara lain kena gelombang cerita katok cingkrang, bedil-bedilan niku Afghanistan. Karena tidak ada jamiah yang mampu menjembatani pemikirannya wong alim karo pemikirannya masyarakat. Tidak terjembatani sehingga perkara jenggot itu bedil-bedilan kaya Afghanistan, perkara gendera bedil-bedilan kaya Libya, kaya Suriah. Ning kene iso nyantai. Cuman kadang enten tiang-tiang sing mboten patek paham. Rumangsane Indonesia itu gagal memberlakukan ajaran Islam. Gagal karena nopo? Wong terutama wong iku sakjane urung patek memahami wong Indonesia. Dalam bahasa kula sehari wong iku urung Jawa. Ora Jawa wonge. Karena apa? Corak Islam teng Indonesia niki macem-macem coraknya dan bahasanya bahasane macem-macem. Nek tiyang mboten paham, kudune kaya kula niki diundang syekh. Tekan mriki kiai kok. Padahal kiai niku ya ana kebo kiai slamet, ana tombak kiai pleret. Gusti Allah niku pangeran teng mriki. Nang ya dilalah ora ketelesut kali pangeran Diponegoro. Rasulullah niku Kanjeng. Padahal ana Dimas kan? Kanjeng. Ini sebutan-sebutan ini kadang nek mboten dipahami. Mun iku bulete mboten umum. Lho kok ya sakniki paling gampang. Wong Jawa lho, kok isih diributno perkara katok cingkrang. Niku lak mesti wong ora paham. Wong Jawa niku biyen ya nganggo jubah. Sami jubahan pengen kaya Kanjeng Nabi, tapi ternyata jubah niku mboten iso dikene nandur, Pak. Pari. Padahal jubah ini kelambi syar'i ini cara wong biyen. Akhirnya kelambi syar'i ini diketok. Ketokan kelambi syar'i namanya syar'un. Wong Jawa mboten duwe monggo alim batak duwene monggo botho. Mula syar'un dadi sarung saruan dadi sarungan. Pun enak nek ajeng cingkrang jenengan linting sing rodok dhuwur, nek ajeng medun didono mek ngono tok. Nu pun beres.
Lemulana wong Jawa niku nek wis ngerti ngoten kuwi, salat ya sembahyang. Normale nek ngeten iki ruahan ngoten niku, nganggo nyadran. Niki yang mboten paham niku lho. Ya pokok nyadran, nyembah demit, nyembah danyang. Niku nek ora patek Jawa ora paham. Padahal mbiyen wong Jawa niku lek ngundang papuyute niku dang hyang. Wong sepuh Jawa niku dang hyang. Wong Arab niku suyuh tuwek. Nek wong Eropa grandma, grandpa, old man. Nek wong Cina oma, opa. Wong Jawa niku dang hyang. Mulane nek wong tuwek niku Jawa diarani eyang. Niku la Jawa nek rada mingsle dang hyang dadi danyang. Lah anakku tu tak kok kape teng dang hyange niku. Nek wis dijawab di estokno, ngestokno dawuhe para danghyang, jawane niku napa? Dawuh ingkang dipun pundi? Pundi mulane diarani pepun, pepunden omahe diarani pun, punden iki ra basa Jawa. Terus putune lunga lajeng merantau golek mangan. Akhire wangsul gawa oleh-oleh golek danghyange. Dadak ana sing sek urip ya diparingke. Nek sing mati disembayang, sembayangi nyembayangi para leluhur sing pun sedo, cara Jawa mbiyen upacarane namine srada. Sebab upacarane srada mulo nek dilakoni dadi nyadran. Lah urung mati mbahmu iku mung pindah jagat cilik ning jagat gedhe mulo merui kaki danyang nini danyang. Islam yo padha walladzina ja'u mim ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Dongakno goleki kuburane fazu ruha. Terus dongakno urung mati bal ahyaun walakin la yasurun mulo ila hadrati ila ruhi. Wong matimu yo gakno panganan sing akeh ning aja gele kuburane panganan dhewe supaya dadi sedako. Akhire sedo nyadran klebon istilah sedako, mula ana istilah sedekahan. Berhubung sing di sedekahi iki wis mati ning jero bumi, ana istilah sedekah bumi. Lha niki nek wong ora patek Jawa, ya ora ngerti dikira iki danyang iku demit. Ha iku saking gobloke wong. Wong niki bahasa. Lha mila wong nek ora patek paham niku ora Jawa. Ana maratuwa kok mantu ora paham maratuwane mantu ora Jawa. Ora Jawa. Lho ning Jawane ora paham padu. Perusahaan Honda mesti perusahaan Yamaha mesti ngamuk kali Honda. Soale nopo? Wong Jawa ngarani RE King niku hun Honda. Wong Jawa ngarani Mio yo hun Honda. Sedaya pompa air mriki diarani sanyo. Kanker pembalut mesti softtek. Angger napa ben sabun cuci mesti ringso. Ora usah ngamuk nek panjenengan riyaya disuguhi kongwan bareng dibuka isine rengginang. Niki kaya ngeten iki kan. Ora ora paham ora Jawa, mangkane sak niki kan iki bid'ah lho. Kowe iki lho ora Jawa, mangkane berusaha nggawa sing saka kono-kono digawa mrene. Ora trimo karo ning kene dipikir sing kono luwe apik padha karo ning kene pitik gedhe titik pitik Bangkok. Jambu gedhe titik jambu Bangkok. Sing asli kene karek gula Jawa. Dalam beragama yo padha. Ono sing ora pede karo kene. Akhire nggawa saka kono. Padahal ning kono rata-rata pun masalah. Buktine nopo? Islam ditinggal Kanjeng Nabi sing ning Eropa masalah, macet. Sing teng Afrika, ya wis mek ngoten niku mboten obah padu mawon. Sing teng Rusia nggih mboten mlampah, sing teng Cina nggih mboten mlampah, sing teng mriki malah tumbuh subur berubah menjadi kekuatan muslim terbesar dunia hari ini ada di Indonesia. Lah, wong salat paling akeh wong Indonesia, masjid paling kathah wong Indonesia. Lah. Ayo.
Wong apal Quran paling akeh Indonesia. Wong haji paling akeh Indonesia. Jadi hari ini wong Islam paling kata ning dunya niku wong Indonesia dengan disiplin ilmu yang komplit. Mlano kadung yang tiang niku isih mbayangno saurono sing kono sinau mrene dul. Mrono iki tabarukan rong dino ngono mawon yo bali. Ono sampai 6 tahun opo kowe? Sinau ning Lir Boyo kowe iki luwih pinter ya. Meng beda irung tok ngono ae. Sing kono irunge luwih dawa, kene irunge rada mlempok. Lho, pengelolaan mangkana hari ini semua orang sedang berbicara tentang kebangsaan Indonesia. Nah, itu yang akhirnya menaungi agama. Jadi sing didhawuh tini wa zaitun wa hadzal balatil amin. Tin niku Nuh, zaitun niku Nabi Ibrahim. Turisin niku nabimu Musa, Nabi Muhammad niku kening sumpah wahadal dan demi kesadaran negara. Kulano keamanan bangsa negara menungso insani takwim sing ngakon sempurna manu wa amilus sholihat. Lah nek menungso iman dijogo bangsa negara kudu dijogo. Carane nopo? Iman nang Gusti Allah melibatkan diri ngamelu jogo kebersamaan negara. Mulane ndonga bareng-bareng, hasilnya apa? Kebersamaan. Jadi nek negara duwe slogan Bhinneka Tunggal Ika, kita siap selalu memberikan nopo kebersamaan untuk persatuan bangsa dan negara. Sak biayaine ora mek meneng tok. Dadi nek banser den wacer hubul waton minal iman ora mek nyanyi tok, nglakoni mbiayai. Mangkana NU kadang bangunane ora patek gedhe, wong entek secara tahunan dienggo mbiayai mulutan, dienggo mbiayai Isra Mikraj. Sing liyane masjid apik-apik wong belas ora tau metu duwe mulutan ora, khol ora, yo urane gedhe. Ndonga ini. Dan ini sudah direncanakan kit zaman biyen kali para wali. Makanya kita panjenengan sedaya itu. Nah, ketika sudah jadi negara niki, siapa yang paling berpotensi untuk menjaga kestabilan negara iki sapa to? Yang punya kekuatan paling dasar untuk menopang kestabilannya bangsa dan negara yang hari ini Islam iso enak, solawatan enak, torekoan enak karena kestabilan bangsa dan negara. Siapa yang paling dasar yang bisa memberikan landasan kebaikan bangsa dan negara? Sopo? Wong we, wong wadon. Lengge wong wadon. Sampe arep ngeyel ora pokoknya aja mbok karepmu. Ning Kanjeng Nabi niku cetha ngendikake napa? Almar'atu imadul bila. Jadi balatil amin niku wau topangan dasare adalah imadul bila. Jadi sapa wong we to idza saluhat saluhal bilad wa idza fasadat fasadal bilad. Pertanyaan seberapa kuat kita laki-laki mendorong agar perempuan menjadi yang baik, yang solihah? Seberapa kekuatan kita? Sebab orang ono liyo sing dadi awak dhewe, sing dadi ibu-ibu. Ini semua berangkat dari keberadaan perempuan. Mulane kula masih kesel-kesel cuwes budal kok. Wau kali bojo kula, ya budal. Bunyai Wardah eh tak parani soal nopo? Sing arep diurus niki wanita tore kok. Ini seberapa kuat kita laki-laki? Nek cetha nase wis cetha nggih wong wedok niku cagake negara. Nek cagake wong wedok berarti sing lanang duwe tugas menumbuhkan cagak, mbibiti cagak, macai cagak,
ngelempeng no cagak. Itu gak sih sopo? Wong lanang. Sebab neng Al-Quran dikake nisa hukum harsul lagu wedok iki sawah. Berarti dari sawah akan tumbuh generasi yang baik. Lah mulo sing lanang-lanang sing duwe sawah niku ngerti yo. Sawah niku ilmune bodhon wong kabeh ngerti. Napa ilmu nandur ora usah wong pinter, ora usah wong bodho. Jenenge nandur iku sing apik garap sawah yo sing apik. Mulane sawah diurusi sing apik. Kadang awak dhewe pengin tanduran sing apik, sawahe ora patek diurus. Sawah rumpute akeh, sukete akeh, sampahe akeh. Kok nungkulno tak tanduran sing apik yo angel. Mula sawah yo kudu didandani, diresi. Mula wong wedok yo kudu didandani, diresi. Mulai jerawatan, tukokno skincare. Dene tugas wong lanang kok. Nek ora gelem nukokno, sangoni cek tuku dhewe karena perempuan kalau sudah enggak nyaman karena jerawatan, dhek yo ora pede. Bojoku sik seneng aku ora. Jenenge sawah dandani, pengen gelang tukokno. Pengen kelambi anyar tukokno. Mending wong lanang kelambine elek-elek sithik ora apa-apa. Wong lanang niku aurate nameng wudel kali dengkul. Liyane ra mbok urusi ra apa-apa. Sing penting tutupono antarane wudel karo dengkul ngaku katok iman wis cukup semene. Ning wong wedok niku aurate sak awak. Berarti kudu dipakai sak awak. Sirae butuh kain, sikile butuh kain, tangane butuh kain. Berarti ngrawat wong wedok niku butuh biaya luweh kathah. Wis dikrudungi kurang pantes tukokno bros. Lah ngene iku tugase wong lanang kok. Soale ke generasi berikutnya itu tumbuhnya dari sawah yang namanya perempuan. Dengan tangane wong wedok kok blundusan, ora pantes tukokno gelang. Wong perhiasan niku wong wedok kok. Mataun kok wedok niku. Wa khairu mataiha almar'atus shaliha. Lu wedok iku perhiasan. Yo didandani ora kok yo mar'atus shaliha iku perhiasane shaliha. Iya, tapi ba napa rangkane iki yo dandanono, Kang. Wong wedok tuku handphone, tukokno sing apik. Sendali sing rada apik, ojo kok sendal trepes ngono to yo. Lho nggih wong wedok niku sendale kudu dhuwur. Sebab napa? Wong wedok niku aurate kudu ditutup sampe ngisor. Lah aurat sing tutup sampe ngisor niku ra entuk dicincing. Nek dicincing aurate ketok. Lah nek dijarno ngoten niku nek sendale cendik kenek najis. Mulane wong wedok niku sendale kudu dhuwur. Duh. Lho kok sampeyan iki mulane to ngaji karo kula cek paham maksude. Wong wedok niku nek dicincing haram. Berarti pakaiannya kudu tetep medhun sak ngisore kemiren bila perlu rasa ketok. Lah nek niku sendale trepes niku nyapu dalan. Supaya ora nyapu dalan sendali sing dhuwur. Tur wong wedone sendalan dhuwur luweh ayu. Iye ngene. Rumuse ora kok yo ngono. Dengke. Lha wong itu didandani, kok lek apik sampean kerasan. Neng omah macul ya kerasan. Lha ngene nyanding kerasan. Sawah niku kudu dipupuk, ora entuk garing. Kudu ana banyune kudu teles. Mulo wong wedok niku aja ngasih ora nyekel duwe. Duh wong wedok niku kudu nyekel duwe, ta wong lanang niku napa? Wong lanang niku bos. Bos kok nyekel duit, sing nyekel duit niku admin.
Lengket. Lha wong lanang iki bos kok nyekel duwe iki bos apa? Ora kakablat bos kok gak punya sistem. Bos iku yang duwe sekretaris, duwe bendahara. Amun sampean delok niku, perusahaan-perusahaan besar niku sekretarise ya wedok, bendaharane ya we. Dalam rumah tangga bose wong lanang, sekretaris bendaharane wong we. Bos yang njaluk nek butuh. Tapi yang punya tugas mengumpulkan uang sing diadmin karo sing dibendaharai, tugase wong lanang sing ngatur wong we. Kula milih sing niku timbangane urusan rumah tangga diurus wong lanang. Aku ora melok niku bos kok ruwet utek iki. Mosok njaluk apa ndadak bojo njaluk micin nukokno. Lah. Wong wedok njaluk softtek nukokno. Wis ora. Saiki wong lungon. Njeng Nabi niku bandane dicekel Siti Khadijah. Kanjeng Nabi nek butuh nyuwun. Sing nyekel bandane Nabi Siti Aisyah. Kanjeng Nabi nek betah nyuwun. Makane Kanjeng Nabi gak duwe apa-apa. Kula barang niki ora tau ndek apa-apa. Kula nek butuh njaluk. Nyuwun, Dik. Apa tuku jangkrik? Lha nggih, manuk. Mantakone niku kula nggawa bojo kula. Kula niki mboten ngomong tok. Lha nggih. Kula klambi ngeten niki men mboten tuku, dheke sing nukokno. Tukokno dik enggak larang. Lah terus tak jahitno dhewe. Lho ya wis. Sarung tuku ora BHS larang, tak jahitno dhewe. Akhire tukokno kae dijahit. Niki spray iki 20.000-an niki. Lha nggih. Lha soalene wong lanang niku nyekel dhuwit blaen, koncone akeh entek neng nda. Ning dalan, napa wedok nyekel dhuwit 1000 niku sak keluarga seneng kabeh pun. Tukokno uyah. Nengke. Loh, ini sikap dasar kenapa Rasulullah meletakkan perempuan sebagai tiang negara. Lho wong wedok niku sawah niku aja diobong. Nek ditanduri, sawah ditanduri kok diobong, tandurane mati. Maka perempuan jangan kita bikin sakit hatinya. Aja dipanasi. Senangkan dia. Duh. Nggih. Lho ini koyoke kok semangat niki. Duh. Lha makane pundi? Pundi Kanjeng Nabi ngekeki contoh nesu karo sing wedok? Ora. Bahkan ada kisah wong sing paling galak sak donya namine Sayyidina Umar. Niku seumur hidupnya belum pernah membentak istrinya. Sampeyan maca kitab Uqudul Ujan niku Ja'a rajulun ila Umar ibn al-Khattab. Ana wong lanang teko gone Sayyidina Umar iku sapa? Abu Dzar Al-Ghifari. Abu Dzar Al-Ghifari niku kepala suku panglima perang, liyane wayuh dheke ora wayuh. Tapi bojone siji cerewete mboten umum. Sampai Abu Dzar, ya Allah aku kurang apa, wis ganteng bagus. Bojo siji cerewet ditelon tak tukar tambah. Tapi sebelum saya tukar tambah, wis aku tak takok Sayyidina Umar. Mungkin Sayyidina Umar bisa menaklukkan perempuan cerewet kaya ngene. Sowan sore-sore teng Sayyidina Umar terkenal galak ya. Ajeng dodok lawang ning daleme Sayyidina Umar ana wong wedok ngomel. Ternyata Sayyidina Umar lagi diomeli kali punyai Atiqah. Sayyidina Umar meneng. Akhire napa? Rampung lagi dodok assalamualaikum. Salam, sapa iku? Abu Dzar, ya Umar. Eh Kang, ana gawe apa? Mboten sida padha mawon. Ya. Jaluk. Itu prinsip-prinsip dasar yang selama ini ngono niku ora tau disampaikno. Sing disampaikno niku sewalike wong wedok kudu ngene kudu ngene. Soale napa? Kiyaine lanang. Lho sakniki lho bahkan bar lahiran wong wedok ora gelem nyusoni. Niku lho oleh. Soale nyusoni anak tanggung jawabe wong lanang. Senajan ora metu susune nggih, ning kudu dibayar niku susune. Mula wong Arab biyen niku nek nyusokno anak susokne wong liya supaya bojone tetep ayu. Dah. Saiki disusokno anak pitu nyusu kabeh sampai tekan udel. Ngono nggih.
Wong wedok ora gelem nyuci, tugase wong lanang golek pembantu. Wong wedok keringetan tengah wengi awene ngono. Wong apa wong keringetan, tugase wong lanang nukokno AC. Wong wedok lunga ning pasar didelok wong akeh jarene ra oleh, tugase nukokno Avanza. Dhewe tugase wong lanang. Mulane sampean aja sembrono karo wong wedok Indonesia. Wong wedok Indonesia kabeh tanggungane wong lanang, tanggung dhewe karo wong wedok. Dadi sampean nek karo wong wedok jangan-jangan wong Indonesia itu sing mlebu swarga ndisi iki wong wedok lanange dada keri. Kaya Kanjeng Nabi lagi mbuka lawange swarga, arep dibuka ana wong wedok nyelonong plencing mlebu. Sapa kuwi? Lho, wong wedok ndisi jarene. Uripe sengsara tapi iso gedhekno anak muleh ilmu lho wonten. Lho, iki sing kandhang mboten diceritakno. Lah nek ngoten iku kan wong wedok terus ayem, nek wong wedok ayem didik anak tentrem lahir lah generasi-generasi yang hebat. Wong wedok niku gampang kok. Ora usah tenanan, sampean gombali iku wis trima. Digombal-gombali saiki ngono ku nampa wisan. Timbangane ku sampean tenanan gak dipercaya. Ya gombal-gombal sithik ngene ora apa-apa. Kula tau kali bojo kula tak gombali niku. Nggih. Tak kok dandan dik sing ayu, aja ngasih kalah ayu karo santri wong arep kawinan. Duwadane lagi numpak mobil, ngarep ngono wedok ayune mboten umum. Lambe kula keprucut pin-pin iku lho wedok ayu tenan pin. Kula lali nek nggawa bojo kula niku tenan. Kula candak kali bojo kula kowe tarik ngeten. Lho ngono matane ku wong lanang iki. Nene kok ana wong iki kok kula mboten ngarang. Tewarik kula kenging-kenging. Iya rek dijiwit larane masyaallah. Sampai saiki sik krasa. Itu ya. Kalau aku enggak ada apa lagi aku ada aja begitu. Mata laki-laki. Lah kula wis arep muni enggak dek mboten mungkin wong kula wis omong. Akhirnya kula yang gombal wong lanang tapi seketika kaya asli kaya ora digawe-gawe pancen tenanan dek aku laki-lakimu dek aku memang bisa melihat perempuan yang cantik setersembunyi apapun karena aku laki-lakimu bare loro mringine karena kalau aku enggak bisa melihat perempuan yang cantik dan tersembunyi mana mungkin dulu aku menemukanmu. Wah langsung kenduk. Ono ae dadi lho dikumpul-kumpul sithik ngono nampa. Dhewe trimo mlano sampean misale to konangan ngono karo bojone apa sampean ngonangi bojone sampean. Wianan karo wong liya ngono ora usah nesu. Dik ternyata kamu masih wianan sama mantan-mantanmu. Enggak kok. Iya enggak apa-apa wi aja mantan-mantanmu itu. Enggak apa-apa aku enggak marah. Aku tahu kamu masih merindukan mantan-mantanmu, rindukan aja gak apa-apa. Kalau kamu masih merindukan mantan-mantanmu, silahkan. Jangan kau hapus mantanmu dari hatimu. Karena sekarang tugasku yang akan menghapusnya. Lodiku, makanya jangan sekali-sekali. Karena perempuan itu begitu patah, begitu mutung. Wis ngalah wong lanang mutunge. Wong lanang isa-isa menggak wong wedok kadung mutung. Ngono wis. Sampeyan mulakno kabeh obat kuat iku kanggo wong wong lanang ra ono obat kuat kok wong wedok mboten. Lho soalé mesti kalah kuat karo wong wedok. Wong wedok nek ra nyapa wong lanang, seket dino iki betah. Wong lanang ra nyapa bojone, rong jam bingung dhewe. Wong wedok kadung meneng ngene. Kita awak dhewe ngorok ya ora dirungokno. Wis lewat-lewat ngarepe gak ditoleh ngono. Ane wong lanang ora betah. Itu prinsip nisa hukum harsul lakum. Sawahmu untuk apa menumbuhkan generasi yang akan menjadi tiang negara karena hari ini sing iso jamin menungso menjadi tetap baik yang menjamin agama bisa berjalan sehari ini adalah negara, maka ojo main-main gitu lah. Makanya organisasi apapun pasti minta legalisasi sama negara jalo izin gitu.
Nah, negara nikulah yang akhirnya menghasilkan wong beda-beda tapi disatukan. Koyok ngeten iki kan kita juga gak iso to. Terus gak iso. Kiai mulang ngaji, tapi ngaji niku salat. Salat niku nutup aurat. Tutupe sing gawe Cina kaene. Mbok kiai arep ngamukan ro Cina niki Cinane lunga apa ya ra udo. Ngajari wudu, wudu niku nganggo banyu. Banyu niku sakniki diurus pipa kali sanyo. Wudune diurus kiai, pipa sanyone diurus Mas Pion. Lunga kaji, kiyaine lunga kaji sing berangkatno pesawate Yahudi kali Nasrani. Yahudi mati, pesawate rabudal awak dhewe ngelangi. Lha niki donya mangkane kiai niku tawasut. Tasammu, kita di tengah-tengah oh ya ngono kok pahami. Ora kok yo sing iki opo ngono lho itu. Makanya NU itu memberikan ruang yang demikian banyak semuanya agar punya kesempatan untuk berorganisasi secara nasional dilindungi oleh undang-undang bahwa hak berserikat dan berkumpul dijamin oleh undang-undang. Di dalam organisasi hak untuk berkumpul dijamin oleh organisasi. Sing kepingin kumpul ziarah, gawe grup ziarah. Biasane ziarah kubur ana grupe, misalnya grup Gendeng Barokah, ngono yo enek. Kita ana grup selawat, ana grup nariyahat, boleh semuanya. Nah itu. Makanya ana waponah wanita torekoh ini luar biasa. Kita wanita wanita tirakat nih cara biar tarikat, tarekat niku lak tirakat tadi. Dengge. Lha soalé sing bagian kang kremindhok niku wé edok. Wong lanang gawe anak 5 menit, wong wedok 9. Lan betapa pentingnya perempuan. Ngkremindhok 9 wulan lho. Mlane dongane wong wedok niku mandi. Maka mari kita sebagai laki-laki mumpul kathah, kita jamin nek wong wedok niku tiang negara, siapno pupuk yang bagus. Ojo ngasih pupuk tiange kok mleot ngene niku karena awak dhewe kurang mupuk. Kurang macul sing apik, kurang membiayai, kurang menjaga, kurang merawat. Jangan sampai ada kumbang yang masuk ke pohon-pohon calon tiang sehingga pohonnya rapuh. Harga diri rumah tangga kita jaga dan kita siapkan generasi muda kita, masa depan kita dengan menjaga perempuan-perempuan kita. Untuk apa? Untuk capaian-capaian yang dikehendaki oleh Rasulullah. Al-mar'atu imadul bilad, idza saluhat saluhal bilad, wa idza fasadat fasadal bilad. Amma ba'du. Niki gek muka timah kula. Dereng kok sampean. Jam pinten ten iki? Oh, dereng ngasaran. Oke, delok tak deloki jam iki. Oh, 4:30 nggih pun sesuk malih nggih. Nggih, njing malih 4:30. Pokoke niku wong lanang kudu ngerti. Jangan halang-halangi perempuan yang akan berbuat baik untuk bangsa dan negara dengan ego lagi. Tak siapkan ya. Mungkin wangsul jak tuku bakso dibonceng. Tuku bakso tok luwih seneng wong edan. Terus misalnya lunga nek wangsul oleh-olehno. Kandhani, aku mau mangan soto kok eling panjenengan, Dik, tak bungkusno. Niku sampean bendina metu sampai setahun gak bakal diarep-arep. Saking senenge bahwa dia percaya nek sampean lunga isik eling dek tidak melupakannya. Lho, wonten. Gek Indonesia pusat organisasi-organisasi yang luar biasa. Dan hari ini Islam di Indonesia ngerasakno bener-bener kazarin akhraja syat'ahu fa'azarahu fastaghladhu fastawa'ala suqi yu'jibu zurro aliyakidu bimul kufar. Bener-bener seperti tanaman yang mapa anak. Nah itu koneng pasar medeni wong kafir hari ini. Ini lho Indo Indonesia bejo. Lah nek iki tiba-tiba terus yang organisasi ilang kabeh ndonga ijen apa ijen kabeh menyendiri sendiri jebol.
karena bangsa ini adalah bangsa yang takdirnya hidup bersama. Semoga-moga sedaya barokah. Benjing bulan Ramadan kita panjenengan sedaya saged netepi bulan Ramadan kanthi sae, termasuk golongan ingkang angsal pangkat derajat minal aidin wal faizin. Taqabbalallahu minna wa minkum, taqabbal ya karim. Al-Fatihah. Shiradal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan na'imin, hamdan syakirin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kam yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sulthanik. Allahumma iftah 'alaina fudukhal 'arifin. Allahumma iftah 'alaina fudukhal 'arifin. Allahumma iftah 'alaina fudukhal 'arifin bi hikmatika wa nsur 'alaina rahmatak wa dzikrina wa nasina ya dzal jalali wal ikram. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adzaban nar. Sallallahu 'ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil 'alamin. Al-Fatihah. Shiradal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ini cekal mawon. Okay. Agamane Allah ini cekal. Pegang tali Allah, wala tafarroku, dan jangan tercerai berai. Niku prinsip dasare tiang